Cilak, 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 cilak. Debut temen gini dan Nino kayak ngene. Cacat nanti yo. Oh iya ya, solusinya mari ngene betul kemit wae iki. Cilak. Ket mau rana wong tuku blas. Yah menes dagangane sekebek. Diwe iki. Jen. Pas banget ya ono bocah. Rene, tamu cepet Rene. Prewelek. Kena ana cah nom-noman pora sih jene karo cah cilik-cilik. Kayane yang dodolan ket moro ning tuku blas. Bocah ya pirang-pirang, rika wae dodolane ditutupi wong. Sing ngene wae Rika ditutupi wong kepriwe? Grobek-grobek kowe gila ketara kaya ngene kok ditutupi wong kepriwe? Maksud iki ditutupi grobeke, tapi ditutupi karo wong sing ora seneng men rika ora payu ciloke. Lah Rika maning jaman seki kok sih percaya kaya ngono. Jaman seki serana jaman kaya ngono. Oh, lek rika ora ngandel. Wis melo nyang wae mending nang ngene Mbah Dul Kemit, men dodolane payu. Dul Kemit sapa maning? Dodolan ki men laris ki tetep ning tuku, ora ning tuku ki tetep laris. Karang kuwe ngene rika dodolane iki tetep uang men ora payu. Wis ayu mari ngene Mbah Dul Kemit wae piye. Anu temenan apa ora kowe jene? Temenan wis ayo melo nyang. Wis yo. Umaya nung de. Kanalek. Tidak. Kan jenenge jelek. Kok. Iya kan, Nek? Iya kan. Oh, iya. Terus ngerti kene apa sini? Wis kandelo nyang wae nang kene. Priwe, omahe kaya dokon wae ora. Wong mlebu wae urung wis ayo medun wae. Wis. Jaga. Kode alam. Cecek kecemplung teh. Moro turu. 5-2-7 loro. Priwe nyarep loro cimat malah nang nomor iki priwe. Iya Mbah. Tolong panjenengan di Kerawang anu dodolane sepi katanya ra payu. Wong biasane sing rene ada nyaluk nomor mulane nyong langsung ritual. Daganganmu ditutupi. Ditutupi ke priwe, Mbah? Lah dodolan ora tak tutupi terpal, ora tak tutupi apa-apa grobeke. Ya dodolan ora nang mburi truk. Iki jelas-jelas ora tak tutupi blas, Mbah. Maksudnya daganganmu ditutupi bangsa alus. Men ora ketara. Tur sing tuku ada males. Piye nyong duwe jimat. Yen sing go jimat piye omahe 4, mobile 5, bojone 6,
ayu-ayu kabeh. Ye, nek tak dol 10 juta. Cepet. Wis nganggo kepriwe, Mbah? Kamu temenan apa ora? Ye, dileboken dompet apa tasmu ngerdodol karo diwacani donga. Kok tak warai dungane. Nek ora gelem taneke liyane. Hei, ya aja Mbah, yang gelem Mbah. Ya Mbah, yang gelem. Jenengan wong liya. Oke, eling pesene nyang mau. Ditampa. Wis yo beli. Ya dodolan maning piye? Parang ya Mbah, suwun ya jimate. Gue laras tenan ye. Eling pesene nyang ya. Ya wis ta, suwun nyata beli Said. Yo. Ya, Mbah. Komisi lu sira. Mangan gedhen. Oke, suwun Mbah, suwun. Ya. Cilak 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 cilak. Cilak. Cilak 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 cilak. Waduh, kayak bakal sing wingi. Yes. Dodolan nyatane ra payu-payu. Jerene wis oleh jimat, dinae jimat jadi bakalane laris malah padha wae nem-nemane rene ketara blas yuk. Rewe iki. Rene, tamongi Rene. Rewelek dodolane tembus pirang juta. Tembus pirang juta, dodolan payu wae ora, nek tuku wae ora. Sano ngapusi rek, kaya dukune ngene jimat-jimat aparane kae lah. Ana ing tuku wae ora nyatane. Ya ora ngerti-ngerti wong rek rembugan karo dukune lek kowe dienggo apa ora jimate. Jimat itu aku tak nggo. Lah kok ora ngerti lek kok tak jujuk ketok kan kowe urusane rek karo dukune. Ah, dukun gemblung rek asline rek, dukun-dukunan kae rek. Ana oleh apa-apa wae ora nyatane ora ning tuku. Priwe lek? Ora anu tak rungok-rungoke ket mau ki anu dong apa sih dokon wae. Gusti ngene lek. Lah nyok kan wingi dodolan ra payu yo. Nyok ketemu cah kiye. Lah kok malah bareng dokon dene jimat padha wae ora ning tuku. Wong jemen wis 2000 punjul selawe isih percaya kaya kono. Dodolan ki ya ora nganggo kaya kono. Siapa yang mempersekutukan Allah itu telah tersesat jauh. Ayatnya kan ya wis jelas. Dodolan kaya ngono sekiye jamane nggo HP kok ana jimat-jimat bereng. Lah terus iki kepriwe lek? Apa? Ya wis dene jimat. Beleng. Mending dibukak nang kene wae. Rek wae buka. Dari anu teras yo kok dinaik kembang jimat-jimat kepriwe. Priwe ki? Lah kok malah jimat terasi anu dukunmu kuwi kepriwe kenalane? Anu jenenge Jawa teman paduk. Lah jimate wis terasi jelas ora ning tuku mambu. Oh, saya yang belet sing otaknya mulas.